Nuwun, Mas. Raden Seta. Mundur, yo mundur. Wah. Kemawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong magyuruga angsa ing jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Apa pancen yen negara gedhe kaya Wirata kaya mengkene ya cobane saya gedhe. Rumangsaku perkara susul sumusul ora ana rampunge babar pisan. Yen kadigdayane Seta mung kaya ngene mokal aku bisa ngayomi marang para kawula. Munggah ana gunung Sukarini Tapa Brata. Ora jugar lamun turung entuk kanugrahan kadigdayan kang ngayomi wong Wirata. Rinengga laguning lekas lukita lir sapada temiling hangulati puspita medem endah kang warni midaring ndak bacotake anggenku tutur Yayu Tari. Lah gandeng ripalungguhan iki Wirata dirampit mungsuh kaya sing wis ndak kandhakake. Perintah dawuh saka Rama Prabu supaya pun Kakang Utara anganti Siadi lunga saka Kedaton. Merga apa?
sing diancam, sing diincim, sing diincer dening Ratu Trigarta Susarma ora ana liya kejaba wong pengin mondhong kelawan sliramu Yayi Utari. Mula Kang Mangkunayuh enggal tak kanthi ninggalake kedaton Wirata Yayi. Nuwun sewu. Jumbo kalian pangandika paduka Kakang Mas. Utara bilih palungguhan samangke Rama Prabu. Masopati Kakang Maseta lan ugi Yayi Utara sampun magut suraning driya wonten madyaning pabaratan. Lah kok nuwun sewu kula kalian jengandika enak kapenak anggenipun badhe angungsi dumateng bilahe ingkang kados mekaten. Mongko paduka kalian kula menika ala tanpa rupa inggih jiwa satriya. Tegesipun mukti apa mati dipunlampahi sesarengan. Kok kirang trep menawi palungguhan samangkin negari Wirata nemahi panandhang kados mekaten lajeng kula kalian jengandika kok banjur oncat saking perkawis menika. Menawi paduka kepareng ndaratur kula mboten badhe nilaraken kedaton yen pancen negari Wirata mangke badhe bedah. Kula pejah kasulayah badhe ikhlas lair batin tinimbang ngraosaken kamukten kawibawan kanthi ancik-ancik bangkinipun tiyang sak negari Kakang.